Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Syekh Ibn Ruslan fi kitabihi Matniz Zubad min Bahrir Rajaz, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu wa kullu man lan utawi saben-saben uwong tiap-tiap uwong lanang wadon tua enom sing sampun mukallaf, artine mukallaf Islam baleg akalen. Tiap-tiap wong lanang wadon tua enom sing sampun mukallaf ya'malu kang ngamal iya si wong tapi ngamale bi ghairi ilmin kelawan ora ana ilmu. A'maluhu iku tawi pira-pira amale si wong mardudatun iku den tolak tegese la tuqbalu ora den terima iya amal wa kullu bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu la tuqbalu la tuqbalu. Apa je? Sehat sedanten, alhamdulillah. Luar biasa ya. Iki kata kamera niki ya. Para bapak, para ibu, para pemuda apa ini? Pepci ya. Pepci lamun dibuang pene pe kedua peci. Persatuan Pemuda Cilandung ya, yang saya banggakan. Juga kepada Master of Ceremony-nya, MC ya. Sing pundi ki MC niki. Nggih. Sedanten puji milik Allah. Syukur maring Allah. Si pengpuniki kita dipertemukan malih. Rasane lambat kula niki boten bersuwan niki ya.
Alhamdulillah si penghuni kelawan izin Allah kula bangkit hadir sareng-sareng ning riki kangge tholabul ilmi. Mugi-mugi saos kumpule kita sedanten wenten ing dalem barokah lan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillah, masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Boten wenten sing bangkit mendatangkan kebaikan kecuali Gusti Allah. Bismillah, masyaallah. Maka min ni'matin faminallah. Apa bae nikmat setitik tah akeh tah alit tah gede tah iku rawe faminallah saking Gusti Allah. Si pengpuniki di hadapan kita wenten rengginang tuh, wenten kopi ireng, wenten air mineral ya, tanpa menyebut merek ya. Terus napa malih wenten gorengan bala-bala, wis iku saking Gusti Allah, hakikate saking Allah. Bismillah, masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Boten wenten daya upaya kangge menghindari maksiat lan boten wenten kegiatan kangge ngelakoni taat. Si pengpuniki kita kumpul ing dalam majlis ilmu iki bentuk ketaatan kita maring Gusti Allah kangge tholabul ilmi. Kita bangkit hadir ning riki ki dede kemampuan kita dewek, tetapi niki irodah pitulung saking Gusti Allah. Bangkit menghindari maksiat, bangkit ngelakoni taat, dede kemampuan kita dewek, tetapi illa billahil aliyil azim, kelawan pitulung saking Gusti Allah. Bismillah, masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Boten wenten sing bangkit menghindarkan kita saking keburukan, saking kealaan kecuali Gusti Allah. Oke. Alhamdulillah kita membangkit kumpul-kumpul rapat maliki linggih iki ya. Coba lamun rika-rika dodoke arang-arangan nggo masker maning. Iki mah boten ki ya, boten ge masker, bebas wis lah, bebas mangkopin. Iya. Wis pokoknya mah bebas. Bismillah, masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Para bapak, para ibu, para pemuda-pemudi kang kula banggakaken. Hebat niki ya. Jarang pengajian ya, sing pemuda niku kathah ya. Biasanya pengajian pun di saos iku pemuda era 60-an niku ya. Iya. Nah iki mah kathah ke generasi-generasi niki ya, pemuda dan pemudi. Mudah-mudahan pemuda-pemudi kita ya selalu diisi kekuatan nggih. Iki penerus kita ya, generasi penerus menawi besok niki dados pemimpin-pemimpin sing taat maring Allah Subhanahu wa taala. Jamaah majlis pangaosan kang kula mulyakaken. CP Syekh Nawawi dalam kitab Nihayatuz Zen ngomong meketen, adadu ayatil Qur'anil azim sittatu alaf wa sittu mi'ah wa sittun wa sittuna ayat. Bilangan ayat dalam Al-Qur'an iku jumlahe sittatu alafin. Pinten go?
6.000. Situmi'ah 600. Situn wa situna 66. Adadu ayatil Qur'anil azim utawi bilangan pira-pira ayat Al-Qur'an kang agung sittatu alafin iku 6.000 wa situmi'ah lan 600 wa situn wa situna ayatan lan 66 ayate. Meskipun wenten pendapat sing menyatakan kirang dari 6.666. Kita lepas dari perbedaan pendapat ya. Jadi kita bulatkan sing dipune mudah diingat 6.666 ayat. Ari jumlah surat wenten pinten Bu, Pak? Pemuda. 114. Jumlah juz 30 juz ya. Jadi Al-Qur'an puniku jumlah juze wenten 30, jumlah surate wenten 114, jumlah ayatnya wenten 6.666 ayat. Nah, sebaran ayat sing jumlahe 6.666 ayatku cepet Syekh Nawawi dibagi-bagi. Ya. Wenten 1.000 ayat tentang janji. Wih, dipune boten nganggur. Wenten whiteboard ke. Alfun itu 1000 ya. 1.000 ayat isinya tentang janji. Wa'dun itu maknanya janji. Sing kekali 1.000 ayat tentang wa'idun itu ancaman. Sing ketelu alfun 1.000 ayat tentang kisah cerita apa 1.000 ayat mali alfun iki isine tentang amsal itu perumpamaan atau tamsil. 5 1.000 ayat. Jadi 1.000 ayat tentang janji, 1.000 ayat tentang ancaman, 1.000 ayat tentang kisah, 1.000 ayat tentang tamsil perumpamaan. Terus apa malih? Di 1.000 ayat tentang janji, 1.000 ayat ancaman, 1.000 ayat tentang kisah, 1.000 ayat tentang tamsil ya perumpamaan. Ayat tentang halal haram. 100 ayat tentang nasikh mansukh. 66 ayat tentang zikir doa dan istighfar. Di 2.000 ayat itu paling teman. Coba sinten sing ngune. 1.000 ayat tentang janji, 1.000 ayat tentang ancaman, 1.000 ayat tentang kisah, 1.000 ayat tentang tamsil perumpamaan, 1.000 ayat mali tentang nahi. Apa nahi? Larang
larangan. Pas ya? Pas boten? Tuh. Ulang malih. Jadi sing jumlahe 6.666 ayat puniku 1000 ayat isine tentang janji. 1000 ayat isine tentang wa'idun ancaman. 1000 ayat itu tentang kisah. 1000 ayat tentang amsal atau tamsil perumpamaan. 1000 ayat itu isinya tentang amar, perintah. 1000 ayat isinya tentang nahi, apa nahi? Larangan. Itu jumlahnya 6.000. Berarti sisanya pinter 666. Nah, 500 ayat. Oke, 500 ayat itu isinya tentang halal haram. Ya, 500 ayat isinya tentang halal haram. 100 ayat isinya tentang nasikh mansukh. Nasikh mansukh itu ayat sing menyalin, ari mansukh ayat sing disalin hukumnya. Ya, itu nasikh mansukh. 66 ayat iki tentang zikir, doa lan istighfar. Coba berikan contoh. Ya. Contoh. Doa sing dipendhet saking Al-Qur'an. Iya, doa saku jagat pripun? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lamun ngeriung pasti nenggeni Rabbana atina. Kita lamun dene kepetuk Rabbana atina we ku maler lambat. Kapan iki jek kami seruyukan leh iki ya. Orang mendak Rabbana atina Rabbana. Lamun wis kepetuk Rabbana atina alhamdulillah. Berarti Rabbana atina fid dunya hasanah, ngendaning dunia hasanah bagus ning akhirate bagus. Waqina adzabannar, memohon dijaga saking siksa api neraka. Doa saku jagat uniku dipendete saking Al-Qur'an. Contoh liyane pripun? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa sing Al-Qur'an itu. Iya. Ngendang-ngendang menawi diisungi pecil-pecil, diisungi pasangan sing dari qurrata a'yun, pengadem-adem mata, permata hati. Ya. Iku sing Al-Qur'an. Katalah contohnya ya. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna dan seterusnya. Itu doa saking Al-Qur'an. Tentang perintah itu wetene 1000 macam ya, 1000 ayat. Seperti aqimis shalah, dirikan salat, wa atuz zakat, tunaikan zakat. Itu tentang perintah. Jadi lamun dihitung CPC Nawawi ayat sing menerangkan tentang perintah itu enten 1000 ayat. Ayat sing menjelaskan tentang larangan itu enten 1000 ayat. Ya. Coba kita ngerti ku ya, lamun maca Quran ku. Elok kita ngerti boten, Bu? Ya, sedikit-sedikit wangi ya, sambil ditingali ka terjemahnya gitu. Oh iya, ayat tentang ayat tentang anu. Termasuk kisah. Ya, kisah itu kata dalam Al-Qur'an ya, kisah-kisah para orang-orang terdahulu. Terus tamsil, perumpamaan. Nah, niki dalam Al-Qur'an ya, Allah menggunakan nama surat itu dipendete saking nama binatang secara khusus. Coba surat nama salah. Al-Baqarah maknanya apa? Sapi. Karena di sejroning surat itu wonten kisah tentang sapi ya. Tuh disebut surat Al-Baqarah. Wonten mari surat apa?
An-naml itu apa maknanya? Semut. Iki berkisah tentang semut kan, rombongan semut di zaman Nabi Sulaiman. Pada waktu rombongan Nabi Sulaiman mengikuti Firaun juga semut itu raja semut. Kawan-kawan lagi mancing bukan kedek. Ya, itu An-naml. Terus wonten malih surat apa? An-nahl. Nahl itu apa maknanya? Tawon. Ya. Sing kepapat surat Kementul. Laba-laba apa? Al-Ankabut. Sing kelima surat Gajah. Al-Fil kados wau sing diwacaaken gaya. Sinten sing masih kudu. Ustaz Binali. Jadi wonten 5 Bu ya. Jadi nama surat sing dipendet saking nama-nama binatang. Pertama surat Al-Baqarah. Sapi. Surat An-Naml. Manane semut. Surat An-Nahl. Manane tawon. Surat Al-Ankabut. Manane kementul. Ya laba-laba. Terus kelima surat Al-Fil. Manane gajah. Ingat boten Bu? Ingat ya. Jadi surat Al-Baqarah maknanya sapi, surat An-Naml semut, surat An-Nahl tawon, surat Al-Ankabut penentul, surat Al-Fil gajah. Nah, si pengpuniki kita sarang-sarang mengkaji surat Kementul. Nah, surat Kementul bahasa Arabnya apa? Bahasa Arabnya Al-Ankabut. Nah, ternyata ya, surat Al-Ankabut ini isine tentang umat-umat masa lalu sing pernah dihancurkan sareng Allah. Seperti Firaun. Firaun itu bapak angkate Nabi Musa. Kurang lebih 30 tahun Nabi Musa itu urip di tengah-tengah istana Firaun. Lamun ning pundi-pundi iku wong-wong ngomongaken hadza ibnu Fir'aun. Iki Musa ki anak lanange Fir'aun. Selama 30 tahun hidup di tengah-tengah istana Fir'aun. Dihancurkan di Fir'aun karena ngaku-ngaku pangeran, sombong. Terus dalam surat Al-Ankabut itu diceritakan kisah Korun. Korun itu sejaman sereng Nabi Musa. Korun itu ternyata jadi wong liya. Pengen kuning silsilah ya. Silsilah Korun. Iki dihapus ya. Hah? Nabi. Contoh sing sampun nulis tuh. Korun. Iki Nabi Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu rakyatnya pinten? Hah? Rakyatnya pinten? Telu. Kuning kali ya. Nabi Ibrahim itu rakyatnya telu. Pertama sinten? Saro. Siti Saro. Sing kekali sinten? Hajar. Sing ketelu Konturo. Ini Konturo. Ya, Konturo. Dari pernikahan Ibrahim sareng Sarah iki melahirkan Nabi Ishak. Lamun Nabi Ismail mah iki saking Nyai Hajar. Ya. Ishak lebih kecil sinten? Yakub. Ya. Nah, Yakub itu kecil kata. Salah siku Lawa. Ya, Lawa. Tuh. Nah, Nabi Musa sareng Korun iku dulur sepupu, dulur misah.
Musa bin Imran, Musa bin Imran bin Kohas bin Lawa bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Musa bin Imran terus bin Kohas. Kohas itu bin Lawa. Nah ternyata Korun nggih, ki Korun. Malur keturunan Nabi Yakub. Korun bin Yashar. Korun bin Yashar. Yashar iki pecile Kohas. Jadi Korun sereng Nabi Musa itu dulur misah. Korun derbe bapak wastane Yashar, Nabi Musa derbe bapak wastane Imron. Imron sereng Yashar iki kakang adik ya. Imron sereng Yashar iki kakang adik. Imron derbe pecil Musa, Nabi Musa Yashar derbe pecil Korun. Tuh. Yashar sereng Imron iki pecile Mang Kohas. Ki Kohas. Kohas derbe pecil Lawa. Lawa iku pecile Nabi Yakub. Jadi Lawa iki sedulur sereng Nabi Yusuf kan. Kan kata kecil-kecil apa ya Nabi Yakub. 12 ya. Lawa bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi Korun puniki ditakdirkan wong sing kafir, padahal wawane beriman. Korun iku wawane iman ning Nabi Musa, iman ning Gusti Allah. Saking sugih Korun ku, saking sugih sampai jika kunci gudangnya baik boten kiat dibakta wong 40. Lamun kunci gudangku dikumpulaken dados sios diangkat sereng wong 40. Sing gede-gede badan iku boten kiat saking sugih ki Korun. Barang dijaluk zakat de apa iki nek harta iki ali enak-enakan ta ya. Enak temen dijaluk malah nganyang sini aja iki lamun sewu wedhus zakate siji bayar. Jadi sewu wedhus zakate siji nganyang ya kok ki Korun. Barang anu mitnah ki Korun. Dulur gale maku Musa, Kang Musa kan pernah kakang ya. Kang Musa ku ngejaluki zakat iku indah dheweke sugih. Indah dheweke sugih Musa ku Kang Musa. Malah juga lebih telenges malih ki Korun iki mitnah ning Nabi Musa iku ngebayar wong wadon pelacur ken ngaku-ngaku pernah dihina sereng Nabi Musa. Iku Korun, padahal Nabi Musa iku kakang misah deh. Korun. Tapi akhirnya Korun bersama hartanya iku ditenggelamkan, ditelan bumi. Makanya lamun seniki metuki harta sing terpendam disebutnya harta karun. Padahal Korun mah uripe ning rika tebih ning negara Mesir. Tapi sampun dados kebiasaan ya lamun metuki barang-barang sing wetane jero bumi disebutnya harta karun. Nah, di Korun iki dikisahkan dalam surat Al-Ankabut. Jadi Korun sereng Nabi Musa itu hubungannya dulur misan. Korun pecile Yashar, Nabi Musa pecile Imron. Iki pecile Kohas bin Lawa bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Artinya napa? Napik ator uangku masih keturunan. Ya. Kita napik ator merasa kita ini masih anak keturunan. Dia si hebat mau minggu hari kita maki kita nih. Ya, iman mah dede saking keturunan. Tapi wenten upaya usaha saking diri kita kangge mempertahankan keimanan. Kok mau Korun mah sampun rada tebih nggih ya. Kuning Yakub iku Korun bin Yashar bin Kohas bin Lawa bin Yakub. Generasi kelima Korun iku Nabi Yakub berarti sampun jangga.
Jadi janggane ki korun puniku wastane Nabi Yakub. Sing maler pedhek saos sinten? Kanan kecile sinten? Kanan kecile Nabi Nuh sing ditenggelamkan kaya iku maler pedhek. Iki dados pelajaran yani kita sedanten nabi atau kelawan kita maler beten keturunan gitu ya. Nah, si ngomongan ayat tentang Al-Ankabut ini ya, ini ayat ke-41. Masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya kamatsalil ankabut ittakhadhat baita wa inna ahwanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Masalul ladzina utawi perumpamaane wong akeh ittakhadhu kang gawe-gawe iya alladzina min dunillahi saking seliyane Allah gawe-gawe aulia ing pirang-pirang kekasih tegese asnaman ing pirang-pirang petekong. Kamasalil ankabut iku kaya perumpamaane al-ankabut kementul. Iku kaya perumpamaan laba-laba ittakhadhat kang gawe-gawe iya laba-laba baitan ing umah. Padahal wa inna ahwanal buyuti setuhune luwih rapuh-rapuhe luwih lemah-lemahe pira-pira umah labaitul ankabut iku yakti umah kementul. Umah kementul itu arane apa, Bu? Sawang. Oh, embene gedadi dibubar man. Terus umah kementul ku sawang ku lamun kegebos angin rusak boten? Rusak. Nah, ini dados tamsil perumpamaan wau kaya. Jadi 1000 ayat di sini tentang tamsil salah satu niku perumpamaan kementul iki. Allah ngeumpamakan wong sing nyembah-nyembah selian Allah. Wong sing nyembah-nyembah selian Allah. Nyangkane wong-wong sing nyembah selian Allah ku petekong-petekong iku bisa nulungi mengkini padahal batin boten bangkit nulungi. Ya. Disangkane bangkit nulungi padahal boten bangkit nulungi petekong berhala-berhala kok. Boten bangkit nulungi. Nah, persis kados kementul sing damel umah, damel sawang. Ya. Sawang kementul puniku boten bangkit melindungi diri ini. Pegembos angin beda bubar. Jadi lamun seniki wenten wong sing nyembah-nyembah selian Allah, gale ngaku-ngaku nema Islam, tapi nyembah ning selian Allah, bersekutu. Ya, menyekutukan Allah, maka diarani be wong ku kaya kementul. Ya, kementul. Laukanu ya'lamun lamun ta'ana iya wong kabeh ya'lamuna iku pada weruh iya wong kabeh. Innallaha satuhune Allah ya'lamu iku uning iya Allah. Ma ing barang yad'una kang nyembah iya wong kabeh min dunihi saking selian Allah min syai'in saking suwiji-wiji. Wa huwalan utawi iya Allah al-azizu iku dat kang maha mulya fi mulkihi ing dalam keratone Allah al-hakimu tur kang maha bijaksana. Senajan ke makhluke Allah sing wenten ing alam semesta puniki boten nyembah-nyembah Allah sedanten menyekutukan Allah boten matek ngirangi kemahakuasaan Allah boten matek ngirangi kebesaran Allah. Misalnya pada frustasi putus asa lah dia gale salat marajin gale ngaji rajin tapi urip memang enak iki bae terus lah dia melayu bila kan ning gunung punika gunung Gedor dia melayu bae kan ning anu ka ngilarin apa dia suki akhirnya bersekutu padahal ngakune Islam jadi Allah welos
Senajan sire ku menyekutukan isun, lo senajan sekabeh nyekutukan isun, mual bakal ngirangi kumaha besar isun. Cepe Gusti Allah. Malah sire itu kayak kementul. Ya, kayak kementul. Anggapane bisa nulungi, ternyata boten bangkit nulungi, malah menjerumuskan, ya. Wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-'alimun. Wa tilkal amthalu lan utahe mungkono pira-pira perumpamaan ing dalam Al-Qur'an nadribu iku mendadekaken isun ha ing perumpamaan lin-nasi kangge manusia. Doroba yadribu asal maknanya apa doroba itu? Mukul, ya biasanya namun ngaji contohnya jahit saya amr banget. Doroba Zaidun Amron wis mukul sapaki jahit Amron ing di amr. Nah niki Allah menggunakan kata nadribu. Perumpamaan sing wenten ing dalam Al-Qur'an ku Allah terangkan ning Al-Qur'an sing tujuane nadribu ku maknane ngegebuk. Ku renungi ku napik ngemacane doa, tapi renungi endah hati kita nih kegebuk. Oh iya, uang sing menyekutukan Allah ke zaman sengen, ya. Iku pasti dihancurkan sereng Allah. Maka lalu direnungi, iku pasti jika ku memukul hati kita, sing dipune kita sadar nabi sampai menyekutukan Gusti Allah. Jadi perumpamaan dalam Al-Qur'an itu tujuane nadribu kangge ngegebuk hati kita sing supados hati kita niki sadar nyembah hanya kepada Allah. La ilaha illallah. Dalam keadaan apapun, sesulit apapun kita uripke, jereh galau kan ya, kita tetap la ilaha illallah. Boten benten pangeran kang wajib disembah kecuali Allah. Ya manusia itu memang diciptakan galau kan ya. Jadi Allah laqad khalaqnal insana fi kabad. Surat apa Bu? Surat Al-Balad ya. La uqsimu bihadzal balad. Terus wa anta illum bihadzal balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqnal insana fi kabad. Laqad khalaqna demi yakti itu lamun bahasa kita enak apa Bu? Beneran gondok beneran khalaqna isun ciptakan al insana ing manusia fi kabad dalam keadaan kabad itu payah bae ngeluh bae elok ngeluh boten Bu ngeluh ora titis barang ningali pedaringan malah teman pedaringan seribu ningali pedaringan ten wenten beras ya barang ayun ngeliwat ayun masak ya. Ayun goreng apa gasnya telas barang logo kantong angker kantong kering barang musim udan pisan gentengnya bocor. Waduh itu kabar galau kita yes galau karena itulah manusia ya manusia itu memang kejadiannya kabar galau ya gelisah. Nah kelipun ningriku Allah menggunakannya al-insan ya al-insan insan pun itu dari kata anisa yaknisu atau anisa yaknasu. Anisa ya nisu atau ya nasu unsan wa insanan
Maknanya itu makna sengen aring. Ya, aring niku jinak niku harmonis. Ya. Kita manusia ki memang kudu harmonis. Harmonis sereng sesama kita, sereng dulur, batur, nggih, sereng wong tua, sereng kecil kudu harmonis. Lebih-lebih harmonis sereng Gusti Allah. Maka jika sing indah urip kita ki boten kabat bae, boten galau bae, maka urip kita ki kudu harmonis sereng Allah. Apa keluh kesah kita ki kita adukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ya barang wong makan galau ya apa karena diputus cinta. Aduh, sing biasanya dahar itu sepiring rong piring barang diputus cinta mboten nafsu dahar. Saking galau, saking kabade barang wonten kereta ayo lewat pasang badan. Lah ya sampat. Iku berarti keadaan lagi kabar. Wis lagi kabar boten merdeki Allah, boten harmonis sereng Allah. Akhirnya kepetuk pikiran sing sasar. Gitu. Jadi cara kita sing dipuni menekan kegalauan kita puniki hari ngilangan megatos ya, memang manusia itu galau bae kita. Komo dihadapkan masalah sing gede, masalah sing alit bae, waduh rasanya galau. Ketinggalan sing raine ga, lamun wong ora digalau. Lamun hati lagi galau ketinggalan sing wajah kok. Ya buntek. Tapi lamun hati lagi cerah, ketinggalan malah sing wajah mesem bae. Ini lagi senang kasih duit kan. Jadi ketinggalan sing ekspresi wajah ya, dari ekspresi wajah. Wujuhu yawma idzin musfirah dhahikatum mustabshirah wa wujuhu yawma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajar. Nah itu nerangkan ekspresi wong sing beriman, seret ekspresi wajah wong sing kafir. Jadi perumpamaan sing ditampilkan Allah dalam Al-Qur'an itu tujuannya kangge ngegepuk hati kita, sing dipuni hati kita kinapik sare, sing dipuni hati kita kinapik lali, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun. Khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq. Inna fi dzalika laayatan lil mu'minin. Wa tilkal amsalu wa unikal utawi mungkono pira-pira perumpamaan nabriku iku ngandadekaken isun ha ing perumpamaan linnasi manfaate kangge manusia wa ma yaqilu halan ora mengerti ha ing perumpamaan illa alimuna ay sapa wong kang alim kabeh. Khalaqallahu ngandadekaken sapa Allah as-samawati pira-pira langit wal arda lan bumi bil haqqi kelawan hak. Inna fi dzalika setuhune iku tetep ing dalem mongkono penciptaan langit lan bumi la ayatan yakti weten ayat dalatan kang nuduhaken ala qudratihi ta'ala ing atase sifat kuasane Allah taala lil mukminina kaduwe wong mukmin kabeh. Lamun dereng puas perumpamaan sing ditampilkan Allah dalam Al-Qur'an, atine maler lali bae. Wis tingaliku langit bumi, langit yang sedulur kita ku semua gedene boten wonten sesakane, boten ngegabruk. Terus kita urip iki ning dhuwur bumi, padahal bumi iki selalu berputar iki. Tetapi Allah tundukkan sehingga kita iki rasane nyaman wonten ning dhuwur bumi. Wis lamun durung tangi bae atine delengen ku langit bumi tingali. Sing indah ati kita niki boten lali boten turu.
kita urip ning sesore langit, kita urip ning sedhuwure bumi. Coba lamun mboten bumi kok repot. Hijrah misalnya pindah, lamun bumi ini ajur hijrah ing planet Mars gitu. Wong barat macam pelot ya. Jadi bukan juga bumi ini ajur, mungkin pindah mereka ke planet Mars. Enggak. Tinggal itu penciptaan langit dan bumi. Inna fi dzalika laayatan lil mu'minin. Penciptaan langit dan bumi iku ayat menjadi bukti bahwa Allah iku maha kuasa lil mu'minin bagi wong mukmin. Jadi wong mukmin mah merenung. Makanya CP tafsir ini khusus bidzikri, secara khusus wong-wong mukmin itu disebut dalam ayat puniki li'annahum al-muntafi'una biha, karena wong sing beriman mah al-muntafi'una mendet manfaat ya, mengambil manfaat. Tapi lamun wong kafir mah jojong bae, sing atine atos mah dipepeli, diinget-ingetakan wenten perumpamaan segala macam kejojong bae. Padahal urip ning sesore langit, urip ning sedhuwure bumi, padahal urip iku merupakan fasilitas saking Gusti Allah. Wenten roh ning jero badane, maler bangkit tertawa, maler bangkit ngenyok, maler bangkit bebuang, maler bangkit mijep, iku nikmat saking Gusti Allah. Karena atine atos tetep bae. Iya, jadi boten ayun mengimani Gusti Allah. Hari kita dimakan boten dia, menawi boten dia. Itu termasuk ya, menawi atine sing tangi boten sare. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sholata innas sholata tanha 'anil fahsya'i waladzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sesampune atine tangi wong mukmin ku, atine tangi cengeng adzan subuh, as-sholatu khairum minan naum. Salat iku luwih bagus daripada turu. Karena atine sampun tangi, senajan matane ngantuk, atine tangi melangsung bae jelengkat kita. Tapi lamun senajan matane sampun melek, atine sing turu mah ngringket. Jadi wong mukmin mah atine tangi. Atine tangi. Makanya jika utslu maca andika Muhammad ma ing barang wahya kang den wahyu kaken ya barang ilaika maring andika minal kitab nyatane saking kita. Wa aqimis sholata lan dirikanlah as-sholata ing salat. Inna sholata karena setuhune salat iku tanha nyegah-nyegah ia salat anil fahsya saking perbuatan keji wal mungkari lan perbuatan mungkar. Karena sampun eling ke hatine ya, merenungi tamsil-tamsil perumpamaan dalam Al-Qur'an, terus ningali penciptaan langit dan bumi, akhirnya atine utangi, atine melek, atine sadar ketika wenten wong adzan subuh senajan matane maler ngantuk, karena atine wis sampun tangi langsung jelengkat bae, langsung mendirikan sholat. Jika sarung gitu ya, mendirikan sholat. Inna sholata karena setuhnya sholat tanpa ibu nyegah-nyegah dia sholat anil fahsya saking perbuatan keji wal mungkari dan perbuatan mungkar. Jadi fungsi sholat uniku, fungsi utamanya mencegah kita dari perbuatan keji wal mungkar dan perbuatan sing mungkar. Waladzikrullahi akbar lan yakti utawi inget ning Allah akbar iku luwih agung min ghairi tenimbang saing saliyane Allah. Wallahu la utawi Allah iku ya'lamu munini ya Allah ma tasnaun ing barang kang lakoni sira kabeh.
apa bae sing kita lakoni senajan umpet-umpetan ya. Senajan umpet-umpetan wong entes salat je bareng medal ya ningali sendal sendale bagus padahal entes salat berarti mereka salatnya lali iya salat kan ngawak berarti salat ya. Wih senajan ditutup-tutupi sampean ku entes salat wih pirang wong tes salat tadi menjuput ndak wong lagi ya tetep senajan ditutup-tutupi umpet-umpetan wallahu ya'lamu ma tasna'un Allah uniku muningi apa sing sira kabeh perbuatan jadi ternyata kangge nutupi doang salat itu ya tidak didarani wong sing saleh padahal barang salah kalau berarti enggak lewat wong sing salah alhamdulillah karena Allah punya maha ini maka pasti Allah ayun membalas perbuatan kita in khairon fa khairun wa in syarron fa syarrun lamun bagus perbuatannya balasannya gak bagus lamun ala ya balasannya gak ala wallahu a'lam. Saya bersaus, saya juga membuat alim ampurannya, pilih dan ucapan sing berkenan, benar saking